kena neh Gus, kena lagi Gus. Lulu brote Gus, brote encen tak brot-brot kene ya Gus lagi rene ya Gus. Ngosek tak sampirne sik. Iwake disampire nggon godhong ngono iso ora ya Gus ya. Ora iso ding Gus. Wah, segini lagi lho Mas. Loh, ya toh. Wah. Kalau dari awal tadi pakai lumut halus, walah pol-polan Mas. Oke, kita rilis lagi ya Mas ya. Lanjut. Setengah 6 toh. Kena neh. Lah. Oke baik. Ikannya ternyata segini. Berarti memang 2 bulan lagi kita datangi asal air segini loh Mas ya. Tapi nah air mencap-mencap tanggul ya rawani ya Gus ya. Ya, jan loh Mas. Ini ya kita rilis lagi Mas, tidak apa-apa. 2, 3, 4 bulan maem lagi haup-haup. 1, 2, 3 plung. Wah. Kena Pak sampean ku ora usah ngomong sepat mesakno sepat di kambing hitam ki Pak. Long jelas nila kok sepat ngene iki. Wah, ora beres. Seneni ya Gus. Lho. Oh, encen padha wae Agus iki wis repot, sing ora repot aku Mas Agus. Mas lanjut Mas. Glogos. Walah. Wah, jos iki. Wah, iki wis ana kancane dilebokke mau urung ana kancane kok. Ana Pak Agus iki Mas. Iki nek ora tak lebokke ndak darani kemaki ya. Aja sok ngono kuwi Mas. Tidak boleh menganggap orang lain sombong ataupun orang lain juga tidak boleh menganggap kita sombong. Fan saja. Oke, lanjut. Meneng Pak rasa di sampean ki sok-sok ngeneki aku ora kuat bayar aku nek sampean ngeneki aku Pak. Mas, ini ikan namanya tak masukke sono kancane. Nek ora tak lebokke engko malah dirorai Pak Agus kemaki ngono ya to lho ini Mas ikannya dundieng. Lanjut. Loh, Pak Gus. Kene ya Gus, rene ya Gus iku lho. Nek pengen Pak. Wah, nek iki dirilis nek iki Pak ya. Wah. Mas, segini Mas. Wah. Ini kita rilis Mas 2 atau 3 bulan lagi lah. Nak kene tanggul rung kelop tak pancingin ae yo. Siap. Tapi tolong nyari sih dadi agrosik kowe ya. Cemplung. Dari cemplungnya apa? Dulu Pak.
Iya iya Mas Agus kau tuh Pak Agus lho Pak. Mas Agus ki Mas lho ya toh. Udah Pak Agus Mas iki. Ini saya Mas Agus, yang belakang saya Pak Agus. Oh, John. Oh, sip Mas. Wah, enak iki dimasukke Mas, nak tak rilis engko darani wae mung kuwi tok sing mangan, repot ya. Lanjut. Pak Gus, Reneo iki diuculke iwakku. Wah. Wah, jan. Jos. Wah. Iki dimasuke Mas rada lumayan iki, rong nyari wis genep kurang sithik ya to. Ora apa-apa. Engko ndak darani rono iwak akeh nak tak rilis kabeh Mas. Wis lanjut. Wulululul. Kenal lagi Mas, nggih Mbah. Tapi kok tambah mengkeret Mbah niki. Wah, ora apa-apa. Wes teko disyukuri Mas ya. Nak mancing aja gruntul-gruntul, aja nyalahke sepat barang ya Mas ya. Teko disyukuri, masake sepat apa bethik apa sawu-sawu sing disalah-salahke lho Mas. Ini rilis ya Mas ya. Durung tak malah mlebu bolongan lumpur Mas. Rapo biar gede lagi. Kenal lagi Mas. Wah, rada lumayan. Wah, nah iki wangun Mbah dilebetke nggih. Gus, goreng garing bagi 3 ini Gus. Jon. Rene wae kowe nak pengen ini, Pak. Kuwi Mas. Wah, sip, gendeng-gendeng. Lah, iki ijole lek gede-gede, Gus. Ijole lek gede-gede. Wah, berat, Mas. Wulul, ngosek, Gus. Lah, ya ta ijole, Gus. Wo, tang ting tang mangane kowe nyebut, Gus, ben ento ijol sing gedhi. Wah, lho, Mas. Iki gratele wis ora landhep, ora nancep. Wis ganti tanggung, Mas. Besok aja ganti ya. Lanjut dulu. Traffic lights turning green. Can't slow down this machine. Wah, dikandaske tetep sak menten ulame, Mbah. Lho, Gus. Rene tak ajari mancing ngandas, Gus. Lho. Lah. Wah, jan lho, Mas. Nah, iki dirilis ya, Mas ya. Sik wae tak uculi sik. Lah. Ini 1 2 3. Untuk hari ini kita acungkan sekian dulu Mas. Jos. Tadi di sebelah kita itu ada sesepuh kita Mbak Sam. Itu turun Mbak. Ya karena beda target Mas. Seneng yang ikan agal-agal. Kalau kita yang semi agal. Untuk yang baru menemukan channel ini silahkan bisa support dengan cara like ataupun subscribe. Untuk yang sudah selalu subscribe, terima kasih. Mudah-mudahan kebaikan Anda dibalas baik-baik balasan oleh Tuhan. Ini hanya channel liburan, yang penting ngekek terhibur, lali utangi, enak sing diutang. Kalau ndak ya yang penting terhibur. Kurang lebihnya mohon maaf. Kita ketemu lain waktu, lain kesempatan. See you again, see you next time. Bye bye.